Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Onek praktek sentrum leli dorp wis ono papan praktek, kanggo pakaian bokumde lan werktuig bokumde sing wis dibangun. Papan pakaian praktek telu koyo dene elektrise montase, elektrise meting lan lasen, wis direnovasi pembukaan resmi ono dina Selasa tanggal 12 Juli sing wis kepungkur. Kementerian Openbare Werken wis toto-toto kanggo ngedok talan kapal sing jeru ono ing Kali Suriname. Ono ing taun 2021, Joint Venture de Bourbon-Skalis wis miwiti kanggo ngedok sing jurune 4,5 meter, sing tujuane wis tumeka ono sasi Januari taun 2022. Kanggo mborong ake sing anyar, tujuane ono ing sasi Oktober taun 2022 bakal diketuk jurune 5,5 meter. Ono dina Selasa tanggal 12 Juli sing wis kepungkur, Menteri Parmanan Seudin songko Kementerian Landbou, Veeteelt and Fisherij wis ngresmi ake pembakaran iwak modern ono ing daerah New Amsterdam ono ing Kabupaten Komeweyne. Pembakaran iwak modern iki miturut songko Europese Unie lan difinansier songko Bolivariaanse Republik Venezuela. Kanggo pembukaan pembakaran iwak modern iki, bisa temok ake, jembar ake kapasitas pelayanan, iki anggone Direktur Fisheri Perwin Amrit Besat, anggone matur. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.